kita tansah kajiwa kasarira tetan panjenengan dalasan kawula sumrambah kaluwarga orang Jagung dumadi Stantun Raharjo juru pambiji lomba sesorang FTB saha Bapak Ibu Dwija kanca-kanca lomba lan para rawuh sedaya ingkang bagya mulya wonten ing pangawoneng atur sumangga kula nderekaken ngaturaken puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang sampun paring kanugrahan saha kanikmatan satemah kula lan panjenengan saged kembal manunggal wonten ing papan niki kanthi syarat boten wonten alangan setunggal menapa. Salawat salam mugi tansah katuraken dhateng Nabi Allah. Suri tauladan kita inggih menika Nabi Agung Muhammad. Ingkang tansah kita tunggu-tunggu syafaatipun wonten dinten yaumul qiyamah mangke. Amin. Suruh kabeji ingkang tansah kinurmatan. Keparang matur kula ngadeg jejeg wonten ngarsa panjenengan sami badhe ngandharaken sesorah kanthi irah-irahan. Mulinakake maca buku kanggo ngundhake kaum. Saking buku kita saged mangertosi lelampahan jaman rumiyin diulang gesang, dimalang, tanpa cara dados tiyang ingkang migunani tumrap sesami. Nanging sayangipun jaman sakmenika kathah tiyang ingkang langkung remen dolanan HP. Ilaraken pakulinan maca buku menika rugi sanget amargi ilmu saking buku menika awet lan dados pepandang ing salabeting gesang. Pramila sumangga kita wiwiti saking diri piyambak. Belinakake maca buku saben dinten kita saged milih pundi ingkang laras lan pundi ingkang lepat. Saged dados tiyang ingkang migunani tumrap kaluwarga, masyarakat saha negari. Juru pambiji ingkang minulya ing budi. Wonten pungkasaning atur ambok pilih anggenipun kula matur wiwit purwa aja di pasana kathah dene lintunipun basa lan sukasita kula nyuwun agunging samudra pangak sami. Bapak tidak Surabaya pun bebina pesantren cekat semanten atau kula menawi lepat nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.